yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tak enteni wit mayu ta napa to Kang Mas leres niki Bu wit esuk pun kula dugi mriki ngenteni Mbak Yuli Sakuntala. nggih napa mboten klentu kula kecuba lek dandan teng mriki lho Kula lek ngentosi enten perapatane Tan Riko ya tadi. walah jan ra kepenuk Marang meko ing angkasa manuke muni puter terus nika manuke kurang pakan to nggih Kang Mas sun takon warang tanereki janji-janji kueling sumadatra sing tias ingsun nimas ingsun prasapa sineksenan umilangit tangi sing tias ngenteni padang rembulan sampun Mas kok dereng krasa niki kurang suwe monggo Mbak Yuli Sakuntala yen ing tawang ana lintang kagem panjenengan sedaya
bakso kagem para tamu. Nggih, katuran lakon ingkang jumbo kalian suasana makan siang. Ya, semoga Yen ing tawangon lintang sistem Dalijo. MC-nya Indonesia juga. Campur sarinya Indonesia. Layarnya Indonesia. Pengendali Indonesia. Penggirongnya lagi serak dadine. Anu. Ya wis tak hae. Ora krungu kok, ora krungu kok. Oh iya. Wis. Tetap banter nih. Ya. Lanjut. Yen ing tawangon